Kabeh kuwi lho nggawe kopi kok kono-kono piye. Ora mung karep kopi kok. Lambung kene kopi gelem mau. Ora lambene biasa, lambene biasa ra jadi tipis-tipis ne lek kandel-kandel. Oh, metu kandel ya lagi. Darani yo, arep ndong ta? Iya ora mbokake kopi ga. Takene yo iso eram. Lambung kopi, Pak. Iya, sejak ditinggal pergi ngono lho. Iya. Saya ingin tampil tampan. Rambutnya ora di bonding, digilis. Digilis. Biasa to Mas Amir biasa. Lah kowe ora sok biasa lambe yo. Beweh kowe aduh. Kowe kapan main, Bek? Kapan main? Oh iya, jajane mampir omah. Wis mben nang enek. Ya makku. Kakakmu gedah jeng cuk. Jalonge sapa to kowe padha to? Gak melu aku Jakarta. Sapa kadoe? Karo Hamet. Jadi nang ndak bali. Ben, Jakarta malah putih lho. Jakarta malah putih lho. Malah putih Jakarta. Aku punya banyak lagi. Orang sini. Lah ibu mau rotoran sih. Kemarin tuh mau masak. Salam ke ya. Iya. Orang di sapu bae ngono bae. Sapu. Halo. Ngilau bae. Kayak ngerti masa laluku kayak masa depanku ben karo kowe ngono lho. Iya. Kayak ngerti masa laluku terus masa depanku ben karo kowe. Urunya lho. Iya, aku peku dulu. Siapa apa? Belo Daniel. Ya. Lambe mau galengan bisa keluar dulu. Jajal oleh om ya. Iya enak kok. Baik. Menyawan jalan terakhir dulu ya. Eh, kok sempet lho lah. Tumon lah iso radio nanggap mantan iki tumon. Ya apa boten sengko nangis. Nangis bebek. Kok nangis terus aku. Bisa lagi kita karo kowe ya. Yo. Hah? Wala oke. Oke lek dadi. Iki ndang opo? Yo sik ben adus kek rono. Yo, entar apa? Kowe ta yam. Ya tenan kok piye? Ya wes assalamualaikum. Sampean. Ya. Assalamualaikum.